Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. An ummil mukminin saking ibune wong-wong mukmin yaiku Ummi Abdullah Aisyah radhiyallahu anha. sita Aisyah garwane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ora kagungan putra tapi kunyae Ummu Abdullah ini ponakane Abdullah ini putrine anu putrane Sayyidatina Asma mesti kunya nang anggo ponakane Qalat dawuh sapa Siti Aisyah kula ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina hadza sapa wonge ahdasa sing gawe anyar ya fi amrinae dalem perkara ingsun iki haza iki awi anyar mabarang laisa minhu saking amrina fa huwa mongko utawi iku raddun ketolak rawahul bukhari yeta ke hadis sapa al bukhari imam bukhari wa imam muslim Wa fi riwayat li Muslim ana ing riwayat li Muslimin ke Imam Muslim utawi redaksi man amila amalan ora man ahdasa tapi man amila amalan <coughs> sapane wong sing ngamal no ya man amalan ing amal laisa alaihi kang ora alaihi ing ngatasih amal opo amruna perkara ingsun artine agama Islam. bahwa mongka utawi amal iku rodun ketolak. Iki hadis iki sing biasane diunggu dasar ora entuk bidah sak pitulute iku mergo man hadasa ah, itu model-model di dalam agama ini dulu ndak ada terus nggawe anyar model itu apa namanya tidak boleh ditertolak. Nah apa jenenge, naik asal mula nih, model-model sing disebut bid'ah itu kaitannya be akidah. Biasa. Jadi Yono akidah ahli sunnah wal jamaah itu yang persis seperti apa yang dulu pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lalu terus ada model-model ono kodaria mujasi masa itulah itu ya kebitnah nah nah menurut ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah tidak semua yang namanya bid'ah itu buruk bid'ah itu ada yang malah wajib bid'ah wajibah ya kaya belajar nahwu syarab, bahasa arab itu wajib untuk mengetahui syariat bagaimana kamu tidak ngerti bahasa arab nggak ngerti nahwu sharaf wajib Ono sing sunat eh? kaya nggawe madrasah sekolah untuk mendidik orang mengetahui pondok pesantren gawe tertek orang ngono ya supaya menyambungkan orang dari kampung satu ke kampung lain ana sing makruha bid'ah sing makruh maes maesi masjid eh? masjid tulis-tulisi macam-macam Iku bet'ah juga, mbien ga'ona masjid ditulis-tulisin gono iku. Sa'iki kan masjid nabawi barang sipayas-sipayas, Iku mekruh api, mbien ga'ona. Sa'iki so, malah gono masjid jin barang, ono Masjid kubah emas barang gono, Iku iso-iso malah haram itu, mbien. anjing nabi mesti te ngaku b n pelapa kormo noai ya. terus menghias hiasi Quran yani, Quran itu dibikin kayak muskap model gambar gambari ornamen ornamen itu ya, makro jadi oh yang ditolak ono nosing Ana sing mubah pangan sate barang ngono kuwi. Biyen gak ono. Terus kowe restoran, gak ono biyen eh. Nanti Nabi ora tau, Marung gak tau. Soale yeah. itu ngubah. Jadi pirang-pirang. Nah, wong sing ngaji-ngaji iki betah iku mok sitok. Mung janji gak ono zaman kancing Nabi ya betah.